babak sruka pranang ngeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda bola dalah ora patut babar pisan wadyabala saka guwa barung para kage iki sawangen papih mintragena sing magut suraning driya janji ora waspada adoh balang bedama cedhak saut cekek pedhuat boyokmu ora durani bakangmu awas
Kala narapa Kresna tan tulus hanyakra ring Rasiwara Cahnawi Suta kang munggah kaliying rata Koko Prabu Ndarawati sembah pangabekti kula katur Ndarawati sungkem kula katur bekti kula katur wa Setyaki Antarja kelawan Gatotkaca ndak tampa Ripalungguhan iki mara gage gatekna rembuke Ratu Ndarawati Damar mancung anggenmu kluyuran ana kiwa tengene wana kamiyuka kene cepeten lerena kowe Aku ngerti anggonmu ngreksa marang kawilujengane pepundhenmu Pandhawa iki wujud tandha bektimu marang wong tuamu. Nanging kowe kabeh kudu ngerti, para Pandhawa dina iki tata gelar urip keserakat nanging ya kanthi lelakon iki pengiran bakal paring pirang-pirang kanugrahan kang awujud kasantosaning jiwa lan kandheliman marang para Pandhawa. Mula dina iki kowe kabeh padha mulya, kowe padha balya. Aja ngrigon-ngrigoni Gusti Allah anggene mernahke marang para Pandhawa. Mulih. Abang kawlak karmanguluh ing mungsuh mintola awan ladala yen dibacut-bacutake tan wurunga paribasan rebut balung tanpa sungsum Dasare wadya balaku ora ana sing mangga puliya tanding karo anak-anak Pandhawa. Ngibarate kena iwake ning aja nganti butek banyune. Aku ngerti kekuatane Pandhawa ki mapan ana pambayune utawa pembarepe Pandhawa si Puntadewa. Yen Puntadewa tak pateni Pandhawa liyane mesti bakal mati ngenes. Merga aku wis tau krungu sumpahe para Pandhawa ngibarate kaya ndok sapetarangan. Mukti siji mukti kabeh, mati siji kabeh belani. Ganti wujud sawangen ki Prabu Naga Gombang.
Oh